to. Sing bikin aku to, boleh apa yang kowe ku melu padane nglencer ae. Sesuk-sesuk nek nglencer aja. Nang THR barang kono lho. Yo melu. Aja melu sih. Aku ayo. Iki piye to kan? Iki wis gede. Iki golek. Wis kok iki kok keramaian. Agak. Kok wis bikin piye to? Hati-hati lho, sik kodok. Sik. Aja nakal-nakal iki piye to? Yo nakal. Hati-hati lho, Nem ya. Hati lho. Ya tak tujuane mbok ya. Oh my. Ya udah. Ya. Ayo. Ayo. Saya tak dusi kan. Sedikit terkejut pikiranku sekarang ini. Tidak lain cek, bukan berisi ribuan tapi jutaan, karena adalah berisi uang dagangan. Saya sendiri berdagang ke luar negeri, dalam negeri tidak pernah. Jangan sementara cek yang hilang, sepeser uang pun tidak pernah hilang. Baru sekarang aku turun dari kereta api. Sebelum aku naik kereta api, sudah hati-hati aku taruh dompet. Luar negeri, dalam negeri, Santiro, daerah dan kota besar, kota kecil. Tuan Abdullah terkenal sebagai orang yang kaya raya. Dan apa kebutuhan orang-orang tersebut yang berbuat jahat dan sebagainya, kalau tahu Tuan Abdullah, tidak mungkin ia berbuat. Aku turun dari kereta api, keluar dari stasiun, berhenti sejenak, duduk di muka stasiun dalam satu bangku. Melepaskan satu lelah sedikit, berdiri dari bangku tersebut, berjalan pelan-pelan akan menuju ke bis. Apa lacur sekarang ini? Dompet yang beri cek jutaan rupiah hilang musnah tanpa bekas. Tetapi kalau dicopet orang, mungkin terasa kantongku kanan atau kiri, belakang atau samping. Tidak terasa sama sekali, mungkin jatuh di bangku stasiun kereta api. Cuman mudah-mudahan aku minta pada Tuhan Yang Maha Esa, kalau betul-betul itu masih milik saya, mesti kembali. Karena aku tidak pernah berbuat
sesuatu apapun kepada sesama manusia. Baik, aku laporkan kepada yang berwajib. Andai kata aku lapor kepada yang berwajib, ya, kalau dompet yang berisi cek itu hilang atau dicopet. Kalau tidak, laporan saya berarti laporan palsu. Baik, sebentar, aku kembali ke stasiun. Aku tengok di samping bangku, barangkali ia jatuh di sebelah bangku. Aku ambil kembali itu barang. Ngapunten inggih Ndara, kula ganggu panjenengan. Ning nuwun sewu kula badhe matur dhateng panjenengan. Kula suwun panjenengan kemawon sampun paring duka dhateng kula sebab kula ganggu kalian panjenengan. Menapa panjenengan mboten kecalan dompet Ndara? Coba berdiri, bisa bahasa Indonesia? Saged kula titik-titik. Maaf, saya bahasa daerah begitu kurang paham ya. Iya Tuan. Bisa bahasa Indonesia? Apa dompet-dompet tadi saya kurang begitu mengerti. Maafkan Tuan, saya mengganggu perjalanannya Tuan. Iya. Apa Tuan tidak kehilangan dompet? Baru saja saya pikirkan dan bicara seperti orang gila. Sendirian tadi. Iya Pak. Bahwa dompet saya yang berisi cek berjutaan rupiah itu hilang musnah dengan dompetnya sekali. Maafkan Tuan. Apa ini dompetnya Tuan? Apa tidak keliru Tuan? Betul. Di dalamnya ada foto saya. Memang Tuan. Tadi Tetapi, ketinggalan di tempat duduknya Tuan. Setelah Tuan meninggalkan tempat duduknya, dompet itu ketinggalan. Di mana? Tuan. Di stasiun Tuan. Oh, di stasiun ya, betul. Iya. Sudah Tuan. Nanti dulu. Karena barang saya ini kembali ke saya di tangan saudari. Iya Tuan. Nama saudari siapa? Kenalkan Tuan, saya adalah Inem Tuan. Inem? Iya. Asal dari kota mana atau desa mana? Tidak Tuan, saya dari desa. Oh, dari desa ya? Tujuan saya ke kota tak lain dan tak bukan saya mencari pekerjaan Tuan, tetapi sukar benar mencari pekerjaan itu Tuan. Mencari pekerjaan? Memang tidak salah. Baik, sekarang begini. Saya ganti uang saja ya. Sebagai ganti dharma bakti saudari kepada saya. Ya. Saya ganti uang atau saya persen, saya bukan menghina. Kira-kira 10.000 rupiah lah buat ganti uang. Tuan, sebenarnya saya mengucapkan diperbanyak terima kasih kepada pribadinya Tuan. Iya. Kalau Tuan memberi hadiah kepada saya uang 10.000 itu. Tetapi kalau Tuan kasihan kepada saya, andaikan saya diberi uang itu saya terima, pasti saya buat makan setiap hari habis. Betul, oh iya. Lantas, maka dari itu saya minta kerelannya Tuan. Kalau Tuan membutuhkan tenaga untuk saya bersedia Tuan. andai kata saya beri uang 10.000 buat ganti kebaikan saudari, uang sudah dimakan sehari sebulan, uang 10.000 habis. Memang Tuan. Tapi kalau saudari minta pekerjaan, kalau saya bisa tolong, Iya Tuan. ini buat seumur hidup. Iya Tuan. Betulkah begitu itu? Iya Tuan. Baik. Kalau saudari betul-betul mau bekerja, Iya Tuan. pengalaman saudari apa? Apa di bagian kantor, ngetik-ngetik dan sebagainya, administrasi? Tuan tentunya tahu. Iya. Karena saya adalah orang desa, apalagi saya tenaga lemah Tuan. Mengetik saya tidak bisa karena saya tidak sekolah. Saya bisa memasak atau menyetrika, mencuci itu Tuan. Oh, artinya pelayan rumah tangga. Iya Tuan. Selain itu tidak bisa ya? Tidak bisa Tuan. Baiklah. Kalau begitu, saudari saya tolong guna bekerja di tempat saya sendiri. Dan di mana tempat tinggalnya Tuan? Tuan Abdullah, Kota Besar Surabaya, Iya. Jalan Panglima Sudirman 90. Terima kasih Tuan. Eh, Iya. kalau saudari dari desa,
Naik saja auto apa yang sudah dikendaki sampai di Surabaya, Panglima Sudirman 90 Surabaya, $1 dolar. Berapa ongkos nanti saya ganti, saya bayar. Terima kasih Tuan. Betul-betul begitu ya? Iya Tuan. Jangan bohong ya? Tidak Tuan. Jangan ngomong kosong ya? Iya, permisi Tuan. Baik ya, selamat jalan. Maklum orang desa, Inem namanya. Pakaiannya begitu persis orang desa, tetapi roman mukanya dan badan yang langsing begitu. Baik, tidak pantas dia jadi orang desa. Sebab di desa terbatas, pakaian-pakaian hanya dari kota besar begitu saja di desa orang-orang beli. Tapi kalau kota besar, itu pakaian-pakaian sebagai luar negeri. Baik, ringkas mudah dimengerti. Inem datang di rumah saya, bukan saya anggap pelayan, kalau beruki kawin beres. Mati keturun. Kowe ora turu lesu apa? Dek. Nduk, tangi nduk. Mam ayo, Mam. Mam. Nduk. Dek. Lagi Mam karo adik. Mam, leh. Mam ayo. Lah. Kene Mam. Kene. Mam, Duk, Mam. Boy turun teko ya? Nah, Mam ki. Joroyan ya, Duk ya. Hai, Tik, Mam lu, Tik. Oke, Mam. Tik. Ki bae. Suwe to iki nembang. Mangan Kang. Lah kok suwe to nem kowe iki? Lah wong kutha dalane ado. Kowe kok melu mangan to nem kowe iki? Lah manine wong aku ngene kok ora iso mangan iki piye ta? Ana sedina durung mangan kowe iki kok. Lho, iku iwake kanggo anake kowe iki kok. Ya njaro titik to Kang. Wong luwe aku. Aku ya luwe tapi ora gelem aku mangan. Segone anak kowe iki kok kanggo anak kok dimamah. Doroyokan to mangan. Itu cokang wis aku Kang. Kono dimam nek jero kono ki. Jeronya. Kok melu mami lho piye kowe iki? Enggak ngene Pak. Kono jero kono, Nduk. Royan ya. Kene, Mam, kene. Ojo melu nem. Kok nek mangan sakmono kok di rewuk lho. Piye? Hasil rupane. Iya, Pak. Untuk penggawean. Pancen yang bener kowe Kang. Wong golek penggawean iku iwu banget. Oh iya. Lah wong wis tak lakoni aku menyang kutha Kang, golek penggawean iki ya rekoso banget. Rono-rono omah gedhe tak leboni ya ora mbutuhke babu ngono, ora mbutuhke tukang cuci ngono Kang. Dadi ya rekoso aku iki ya balik glendang lho saka kutha kono ki. Durung entuk penggawean kowe. Durung. Bareng aku mlebu pasar Kang. Ana wong nggawa ya abot nggawa gawan iki teko pasar iki Kang. Ngaku ya debidep penggolek dhuwit Kang tak gawa Kang tukone iki mau. Aku melu nang omahe. Terus aku diburui. Rp20. Oh, entuk duit selawe. Lah ya enak to? Dong. Bareng aku entuk dhuwit Rp20 aku mulai Kang.
bareng mulai ki mau kabeh tak tukokke jajane bocah-bocah. Kok ora kepenak atiku, Kang? Aku kok krungu kabar dari ana dukun jenenge Mbak Ponco iki wong sing pinter. Aku mau mampir nang dukun Mbak Ponco mau duwe selawe tak tukono kembang, Kang. Nah, kowe iki duwe selawe mbok tukoke kembang kak. Kanggone yang dukun. Iya. Walah, lah apa kowe iki nang dukun itu no? Ngene lho, Kang, aku nang dukun iki mau takon karo Mbak Ponco. Aku iki urip karo kowe iki wis pirang-pirang taun nganti diwana loro ora nate nemoni kemuktian. Lah iya to, rekoso kaya ngene iki. Tak takokke Mbak Ponco, kapan enake aku iki ngono. Terus aku nang Mbak Ponco nuwun Mbak Ponco. Lho, kowe sapa jenenge kula Inam. Kula niki lho oma-oma kalih Mas Rustam niku pun dangu enggak ada anak kali kok mboten enak uripe kok melarat ngeten mawon dos pundi. Dari Mbak Ponco aku karo kowe iki ora cocok persatuane, gak munggahe nikah biyen gak cocok dinane, gak cocok wulane, Kang. Kok iso kowe percaya karo Ponco to kowe? Lho, Hah? wong Mbak Ponco iki wong dukun sing pinter kok. Wah, kowe iki apa to nem-nem? Wong pitungan dina kowe karo aku bab waktu ijabe nikah wis cocok, wis matuk. Bukti lan nyatane kang yen wis cocok, dinane ngapik wulane ngapik kok rekoso ae kaya ngene uripe ora nate enak. Nasib kaya ngene kowe iki kok. Pancene bener iki ya bener omonge Mbak Ponco iku ora cocok dinane ora cocok wulane. Mula saka iki ya Kang, apa ya seneng ta urip kaya ngene ae. Saiki ngene ae lho Kang, ayo ta pegatan sementara ngono lho Kang. Ngomong-ngomong kowe iki kok edan apa piye iki? Pegatan sementara kok nek aku mbok pegat lan sik golek dina maneh kok terus ijab maneh, rujuk maneh. Nek wis rujuk maneh golek dina enak, wulan enak awak dhewe iki bisa kepenak uripe, Kang. Omong-omong kowe iki kok ono ae, ono pegatan kok sementara kok ngomong kowe kok. Lah iya pegatan sementara iku lho golek dina sing apik, wulan sing apik ngono lho, Kang. Wong saiki kaya ngene iki sebab wulane biyen gak enak ngono. Ngomong apa ora bondo to kowe iki? Durung rujuke bondo pira? Lah wong bondo katane bondo ngono ae utang-utang tangga diutangi kowe sing kepenak lah ya awak dhewe. Wis ta Kang saiki aja akeh ngomong. Ayo tak pegatan sementara ae Kang. Ora, aja. Cuy, Islam, Islam. Iki kok tambah sial rumah tangga iki. Iki sing cilik kok ya pinter. Kanane bapakmu iku ta. Bijuk-bijuki. Kowe kok nesu karo anak to? Ya ora nesu kaya ngono ki. Wong anakmu iki cilik kaya pinter ngono jare bijuki kaya ngono ki. Masa kepatesen ta ngono ki? Ah ya bener to ngelingno kowe iki kok. Kok ngeling-ngelingno wong aku wong tuane kok dielingno bocah isih ijo kaya ngono ki. Ya pancene didik kamu cengkar kaya kowe iku ngerti ya. Diatur wong wedok ora gelem. Oh, diatur kok njaluk pegatan ngomong-ngomong kowe iki kok. Lah iya iki pegatan sementara ngono lho kan golek dina sing enak wae sing enak nek kawin maneh ngono. Rojo maneh. Ono pegatan sementara ngomong-ngomong kowe iki kok. Edan apa kowe iki? Kowe iki diatur wong wedok kok ora gelem sik Kang apa ya seneng urip melarat kaya ngene iki ya Kang. Lah ya kepengin kepenak ta? Iya nek carane ora pegatan ngono ngomong-ngomong kowe iki kok. Lah ya iki biyen ngono nikah iku ora apik, dinane wulane ora apik. Mula saiki saiki pegatan sementara, engko golek wulan apik dina apik engko rujuk maneh. Kok ora gelem iki piye ta? Wah, ngomong-ngomong kowe iki kok. Pegatan sementara ora gelem ta? Ora. Ya kok ora pegatan sementara ora gelem pegatan terus. Lho. Kok tambah terus kowe iki? Ya sampe dene kok diatur karo wedok ora kaya ngono, ora gelem sapa wonge sing ora kemropo kaya ngono ki. Ora Pegatan terus aku ora ngaku bojo kowe ngerti. Ora nang ngono kowe kena setan nembong apa piye kowe? Ora nganggo setan-setanan kaya ngono. Wong lanang males ora gelem nyambut gawe diatur wong wedok ora gelem kaya ngono ki. Awak dhewe kok ora kuat kan nek melarat kaya ngene iki ngerti ya? Geger kaya ngono omong-omong. Ya ben kaya ngono ben krungu tangga. Kok yo aneh. Enak-enak meduongkrong aja diatur karo wedok ora gelem. Oh diatur kok ngejak pegatan ngomong-ngomong. Lah makane dibekat sementara ora gelem saiki pegatan terus kaya ngono aku nang kuto aku. Kowe iki ora mesake karo anakmu to kowe iki Ben ngomong. anak ora ana nyawane kok aneh. Iki tenan tenan kowe iki. Yo sampe kene wong lanang diatur karo wong wedok ora gelem kaya ngono ki lah yo kemropo wong wedok kaya ngono ki diatur apik ngerti ya. Lah diatur apa kok ngejak pegatan ngomong-ngomong kowe iki. Lah mari nek tidak pegatan sementara ora gelem saiki pegatan terus do ngaku bojo aku ngerti aku ora ngaku bojo kowe. Kowe iki ora mesake karo anakmu to nem kowe iki. Wah, anak iki cilik-cilik ngene kok kowe iki kok betinggal lho kowe iki kok. Arep nyang ndi kowe iki? Yo nang kutho kok yo aneh. Ojo kowe iki lho mesake karo anak iki lho. Ojo nem. Apa? Kowe kok nangis lho apa? Buat aku tau. Kok ini duwe bapak kaya ngene? Ngerti ya? Kowe iki kok. Kowe itu ya ngono. Aku ora iki. Iki ora mesake karo anakmu kok. Anakmu kok mbok tandani. Yo kaya ngene iki
tangisan kaya ngene iki, sing tangisan kaya ngene iki. Aduh, bapakne iki apa? Ya kaya ngono iki mulane iki tangis. Uripe apa ya kaya anakmu kaya ngene iki. Ya. Aja melaku, aja melaku, aja melaku, aja melaku, aja melaku. Iki to kamu kok anakmu. Aja melaku ngerti ya, karo bapakmu iki. Bapakmu diatur ora gelem ngerti ya. Diatur ora gelem melaku. Ya ngono meneng ae iki. Kenapa piye kok iki banting-banting kaya ngene iki lho. Ora mesake kok karo anakmu iki. Ya mesake ya kaya ngene iki. Wis lagi. Kesian sapa anak lho omong-omong kok iki kok. Nduk, nduk. Kaya nangis ae, kaya nangis ae, kaya nangis ae, kaya nangis ae. Ono kok kaya ngene iki kok. Ngerti ya? Aja melu kowe iki. Aja wis kandang ono, kowe iki aja wis kandang ono, aja wis kandang ono. Kandang ono ngerti ya? Lho kaya ngene to Lah ben kaya ngono iku jakan dhewe. Lah, Diatur ora gelem kaya ngono. Kowe iki aja melu aku. Ya aku kono. Mesti yo ngono. kok sedan piye to kowe iki? Anak dhewe kok gepeng kaya ngono. Wani tek kowe iki. Wes nem, aja lunga nem. Lah, Kowe iki aja melu aku ti. Ngerti? Ibumu wis ora arep karo bapakmu diatur ora kenal ngerti ya? Bisa pegatan sementara ora gelem. Kowe iki aja nangis kaya ngono. lah terus kamu jak pegatan omong ngamuk iki kok. Kowe iki aja ngono te, kowe iki. Lah itu merokok ae diatur bapakmu wis ora gelem diatur. Ngerti ya? Coba ya. Pantes rupane kaya bapakmu iku apa? Lah kowe aja lunga to nem. Aja melok, aja nangis ae, ngerti ya? Bapakmu gak kena diatur. Aduh, Aja. nem. Ya. Nem. Lah. Bali nem. Iki to karo ki nem iki lho. Ya tak tututane. Tak tututane ya. Ya takut mulai, boy. Boy takut mulai. Ini. Tak ini nih. Ya, ini. Yo, boy takut mulai. Ya. Ngomong hai. Sapa iki? Ora iki sapa iki?
Orang-orang kowe iki sapa ki? Anak Rasam. Bawa mana ndi? Iki piye karo dhewe? Loh. Hei. Kowe iki cok, ringisan ya. Kowe iki sapa kowe iki? Kowe? Tekno, laki. Laki. Pernah apa karo anu? Loh. Hei. Bapakmu nanti, bapakmu. Bapakmu nanti. Minggat. Bapakmu nanti. Kene. Duh. Tekenku kene yo. Ki piye? Kene. Dadi iki ana Rustam. Bapakmu nenek. Nanti. Teng. Ini Kak, itu. Enggak. Piye karepe? Aja ngeroyok. Betul. Orang duit, orang enak. Sangune, njaluk pesangon apa piye kowe? Enggak. Bento dhewe. Bento dhewe. Aduh. Ora ono ne piye nalare. Kok nganti aku digudha karo bocah cilik-cilik kuwi. Jare anake Rustam. Lah iki Rustam iki nang ndi wong iki? Janjine dina iki wis mesti nglunasi sewane omah. Kok menungsane ora enek. Wis malah mapan kebeneran. Rustam sak keluargae ora enek. Katimbang omah iki tak umbar wis barang mesti diparani karo wong arep disewa meneh. Ae wong iki diangka-angkaku dhewe. Ora perlu tak sewake, yen perlu tak lelang karo aku.